susu kok ora metu-metu ya ya kelingan suara azane terus kelingan salat sembayange tulus lan suci lahir batine limang waktu ayo padha do tindakake salat cekae agama ayo enggal padha ditindakno limang waktu ojo nganti lali kuno urip yen ora gelem lakoni Al-Qur'an itu diwaca aja amung gawe bacaan maca selawat Nabi Muhammad insyaallah entuk sabar Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ditindakno timbang waktu ojo nganti lali uripmu yen ora gelem lakoni Al-Qur'an itu diwaca ojo amung gawe bacaan ojo selawat Nabi Muhammad insyaallah entuk sabar Allahumma sholli wa sallim ala maulana Muhammadin pripun Mbak tesih mboten non kula kangen kula mendereng mari jenengan niku meti mburi mawon oh ngoten